Aduh, saben-saben udane teko, watuke kok ya melu teko. Apa ya ngene iki nek umur iki wis kadung tuwa ya. Watuke teko, pileke ya teko. Piye meneh wong ya kahanane wayahe ngono meneh. Aku kira yo bingung ngrasakake putra siji-sijine hadikon bojo ae kok ya susah ora rame-rame. Lah mengko bapak ki terus banjur kepiye? Sapa sing nutukno kingko sing anggonku mengku desa kene kingko? Mbok yo etan kae anake Pak Sakimin kae yo prawan ayune kaya ngono. Lor kono ki yo ana rondo anak siji. Ayune ya ora lumrah. Lah dikon bojo kok ya emoh ki. Ndak kok ya tak bojo bapak dhewe apa kepiye aku kok ngrasake bocah siji. Dasar wajah ya bagus kok ya angel tatanane Gusti. Gusti. Janjane iki salah apa bapak biyen kita lele. Lah wong bapak ki ya pengen lek momong putu. Pengen lek pensiun nanggone mengku desa kene kok dikon bojo kok ya angel ra karuan ki nek ya kene to le. Lho bocah teko ngene lho le. Ora kok terus aku ngrasani elek karo kowe ki ya ora. Wong janjane bapak ki rak ya wis tuwa. Nggih, leres. Lah kowe ki ya wis joko gedhe. Dak ya wis wayahe bojo. Wayahe bojo. Ning anak em iki durung siap. Lho kok ya urung siap. Lho kae lho, lor kono ki ya ana rondo anak siji. Ayune ya ora karuan. Lah kaya anak em iki ra payu ta piye? Kok mbok rabeno karo rondo. Lah jerene Rawan lho sik akeh. Lah jarene tak anake tak tawani kidul kono anake Pak Sukimin. Ayune klimprah-klimprah kok ya ora gelem. Anake Pak Sukimin wis rabi. Wis rabi. Wis rabi dhewe Oh, lho malah wis rabi jebul. Wis rabi. Lah ya ngono kuwi to, Le. Wong nek kesuwen ki ya keri terus to. Ya didhisiki wong. Ya piye go Pak iki anak em durung siap. Durung siap omah-omah. Ngene Le. Ijeh pengen dhewe karo adikku iki. Ngene. Wong bapak iki kan ya wis tuwa. Wis tuwa, bener. Wayahe bapak ki ya pensiun anggone mengku desa kene. Ya kudune kowe kan dadi solehe bapak, dadi gantine bapak. Lah nek dadi gantine bapak nek urung duwe bojo ki ya ora iso to. Rene delok Di. Iki awak dhewe iki aku ya terutama aku.
dikon dadi lurah. Lurah. Dadi lurah ning kon rabi sik. Maka beneran, Kang. Beneran. Wong nek dikandani bapake kok malah bisik-bisik wong loro. Engko nek entuk rondo mbok domong loro ngono. Oh alah. Ya aja ngono. Bapak melu. Wong tuwek wis sampe bongko melu barang. Kepiye to? Wong bapak ki wong tuwa ning jiwanya muda. Boyo iling, Pak. Alismu wis putih. Ya wis ngene. Alismu wis putih, rambutku ya wis putih kok isih golek rondo wae. Ya nek ngono ngene wae. Le, cah bagus anakku. Nggih. Iso ora iso kowe ya kudune lek golek bojo. Supaya bapak iki ayem atine. Aja ngasih bapak sesuk watuk-watuk metu duit. Boyo nek njaluk ki sing gembang-gembang lho, Pak. Jaluk-jaluk anakam kon kerja. Wong Lah. jaluk kok anake kon rabi wong durung siap. Nek kowe wis rabi, wis duwe bojo, bakale rak ya kerja wong ya dadi lurah kene sing mengku desa kene. Lha iki piye? Di? Iki piye kon rabi? Piye kowe rabi? Karo sapa? Lho, iki ora ngerti. Ana apa? Yo nek kraton Kediri. Kraton Iki ana Kediri. Sayembara. Sayembara. Ah. Sayembara ini apa? Sapa sing bisa ngalahke kewan sing bisa tato jalma? Kuwi bakal dadi bojone Dewi Sekades. Wonge payu kan. Kowe nang omah duwe kaca ora? Awak dhewe ki anake wong ra duwe. Awak dhewe anake wong ra duwe ketiga. Lho, lurah kok ora duwe. Anak ratu ki. Bondo donya apa sing digawa? Ora masalah. Ora masalah kan. Wong ora duwe gak. Lho, bapakmu ki sing mengku desa. Kades. Lah nek ora dibojo. Jabatanmu mok lurah. Kono anak ratu. Lho, lah tak kira Mas sing kidul kono mau anake Pak Min mau. Anake Pak Mun wis rabi kok. Oh, ngono. Piye? Anu, lamar rono. Lamar ono apike. Ning awake dhewe ganti bondo iki. Bondo lah kok gawane gedang ya wis. Gawane gedeng wae. Gedang nang karangan gedang mateng-mateng. Ya wis, Pak. Piye? Tak turuti penjalukmu. Ngono. Bakal tak golekno mantu tak go muleh. Ning aku dongakno rabi tenan. Iya. Ya ngene le. Wong tuwa iku gawane gur donga slamet tur apa sing mbok gayuh bakal keturutan. Ya bakal tak dongake bapak mangestoni le. Nuwun pangestu, Pak. Ya. Yes, muga wae apa sing dadi kekarepane anakku mengko bisa katurutan. Yes, tak budal mari. Piye, Kang? Iki awak dhewe tumuju ana ing kraton Kediri iki. Sajake ning kono koyoke ana tanggapan barungan kae, Kang. Ngendi, Kang? Iku. Lah piye iki awak dhewe do delok wae. Delok rono sik. Ah, budal sik rono, Kang.
rasan iki piye iki? Tri, Dalu. Ya ampun toh. Kang Yoga Kang. Apa? Mangan bermangan kok. Kae sing ngene kae. Apa? Ora diwehi sego gone. Ya ta ya. Ijek ngelih kok, Le. Iki ngene ya Kang Yoga ya. Awake dhewe iki ditimbali Mas Sambi. Kanggo ya kuwi menghargani anake Mas Ahmad Haji Soko. Wih, dengene kaya pas iki Kang Yoga Kang. Ditanggane barungan dengene Mas Haji Soko. Pas iki jaman Hong Wilaheng kae. Jaman sing gawe Hana Caraka ya critane Haji Soko kuwi. Kang Yoga ya Kang ya. Nah, ana Hana Caraka. Pancene jaman Hong Wilaheng iki ngene Kang Yoga Kang. Durung ana agama ya agamane siji ya agama kapitayan kuwi. Dan duwe aksara ya aksara Jawa sing gawe Kakang Haji Soko kae pas jumbuh karo kahanane. Iki ana ledek loro iki jenenge sapa Kang Yoga? Kemis karo Jemuah. Ya biasane Sabtu ambil legi. Iki tajake nyambut gawe ya Kang Yoga ya. Ledekmu ayu-ayu iki kaya ora kenal iki ya. Iki nek nyentok jarane niki kan ngarep apa kan buri to, Kang? Pengarap. Sumilah. Mosok japane kok ngono, kleru. Kandhane Pak Dejan jaman Hong Wilaheng iki gak ana bismillah. Kuwi ceri ngono ya. Kok tak potong 50.000 kok dari 20.000. Sumilah. Nyentoke kon ngarep ya, Kang ya. Ya. Mbok apusi Kang Yoga, Kang. Lah iya mulane. Wah, nyentok jaran kok kon ngarep. Tak jajale Kang Buri ya Kang Yoga ya. Hah? Pinter tenan. Pak Deku siji nerano ngendi dia tak cangking golek ya ngono kuwi pintere iki gak ukur-ukur. Hah? Kendi ta apa dicangking iki? Kaya ember ya. Heh, ngene Kang Yoga. Jajal nak centoke Kang Buri nak menawa bisa dijak nyambut gawe ya Kang Yoga ya. Kanggo nglipur warga masyarakat. Kene ngendi mau? Hah, Kudus. Sumilah. Galah, kok tenanan iki. Loh. Mbok apusin Kang Yoga. Kan ngarep Kang, aku kelingan iki. Nah. Iki jenenge pedang Surawangsa sing ninggali Mbah Surawangsa bareng Kang. Bareng ya kamu kene Kang. Nah, iki pedang iki sing ninggali. Iki aku jaman rikala semono diweling. Yang ana nemoni bebaya. Iki ditunggono ping 3 bisa manunggal, Kang. Jajare ya Kang Yoga ya. Sumilah, cuma Rai Nasri. Oh, sampean ki ngono. Sumilah. Iku ditendang nae kok. Nah. Bisa enggak, Kang? Lho, alen to. Manut tenan ngene. Iya. Pedang. Kene. Turanggane ya Kang ya. Ya meneng wae Kang. Lah iki cocok iki. Bentere gede-gede bakale. Meneng karo mabuk nang mobil. Tak turanggane ya Kang Yoga ya. Turanggane jaran saka Ngayogyakarta. Sing numpaki Bapak Wedana sing ngiring para mantri Kang Yoga Kang.
Dasar tracake batal mengurep Kang Yoga. Yen lumaku ndek ngarep duwen mburi. Agem-agemane Kang Yoga. Cumping gajah uling gelung sinupit urang. Cemetine sada lanang Kang Yoga. Ceblakno gunung dhuwur. Ceblakno segara asat. Ceblakno wajik gembira pamanarya.
dhewe nonton jaranan nang desa kono. Awak dhewe ngeleh. Ngeleh. Kowe butuh mangan apa ora? Ya butuh, Kang. Njaluk sing di omah. Bu, mangan, Bu. Bu, madang, Bu. Madang. Aku isin. Aku isin. Kamu wis mangan? Hah? Kamu wis mangan? Durung. Ayo mangan. Ayo mangan sih. Aduh, Kang. Waduh itu. Aduh. Seserane lah dhewe sono. Wis cepak cemepak kabeh apa durung? Kayak dhewe mau rencanane nggo gedang. Nggawa gedang. Heeh. Kae ono Nah. gedang. Ayo ono wet. Iya. Nah, kayak kita ono gedangnya wis mateng. Wet gedang sing siji kae wis mateng. Wis mateng. Jiko, Ah, jebok, Kang. lah kowe kok perintah aku. Kowe iki adikku, kowe sing tak perintah. Jiko gedange. Bangetan mento Didi. Piye, Kang? Kowe mau ra tak kon jiko gedang. Heeh. Lah kowe selirang. Lah piro? Lah awak dhewe ki ape nglamar kok nggawa semono. Lho, sing mateng ki mau iki tok. Jiko sing akeh. Hah? Jiko sing akeh. Goleki nek sing mateng sing ndi. Lah kae siji kae ono sing mateng kae. Daripada awak dhewe ning keraton Kediri, Heeh. nglamar putri Kediri, Heeh. ora nggawa apa-apa mending nggo gedang. Lah iya kok gedang iki, Kang. Lah kok nek disin-isin? Hah? Kok nek disin-isin? Ora masalah. Lah ade wong desa iki nggawa mok gedang tok isone. Sing penting apa niate, Kang? Penting iso ngukup saemborone ya. Ah, penting iso ngomong saya borone bisa ngalahke kewan iku mau. Wis, ayo budal nang keraton Heeh, Kediri. Kang. Wis, ayo. Sekar pisang Gusti kula Gusti ujanira kalamontan bau pamo Sowan muka para ngarsa. Sowan ira ing ngarepan enggal matur kepiye wartane Kakang Patih Klonopati Kang Adipati. tak aturi matur kowe Inggih Kang Adipati. sowan kula ngatur
Ora apa-apa. Adipati monggo sekedar ora luput ngaturake sembah wis tak tampa kabeh baktimu prayogakno gonmu ya Kakang Patih Klonopati sendika enten dawuh. ya ngene Adipati. iki bot-bote golek tukon ning beras sekilo penjalukane Raka Masambi jaluk lakon sekarteji ya rapopo iki wis diwujuti Ya dituruti lah Adipati. ndakake bebungahing Raka Masambi Kakang Patih Sendika enten Adipati. Klonopati aku arep niti pirsa kelawan kowe Inggih. kepriye keadaane ana ing Kadipaten Blimbing Manis sakwise kabeh tak pasrahke kelawan sira Yang Adipati. Nata praja prajurit ana ing Blimbing resmi. Ora ana keciwane nata praja prajurit kawula wentah. Ora ana kang cawine Amitabet. Apang Patih gawe bombong atine wong ingsun merga apa Kakang jejeg lan doyonge negara utawa kraton niku ora mungke adipati utawa pemimpine nanging uga kabeh nayaka praja lan sedaya para kawulane mula pakaryan kang becik kudu kok lestarake Kakang Ya Yang Adipati. Jurit Rip. piye anggonmu njaga anane gedung pusaka apa ya aman apa ya ora Sandika dawuh aman Kanjeng. iki Kang Sambimara pela apa iki oh malah rono heh Kakang Patih Sandika dawuh Yang Adipati. mungguhmu ana ing Kadipaten Blimbing Manis ki ana sing kurang apa ora Ora ana kang ciwani Yang Adipati. Ora ana. Ana. Tentrem adem ayem. Oh jinawi. ngono ya ning Kakang Patih Klonopati kanggone Adipati Muda Klanajaka ing Blimbing Manis kene ana kurange Kekurangan apa Yang Adipati? merga apa jejering Adipati kok ora ndek garwa akeh para kawula sing alok kae lho Kanjeng Adipati Klanajaka sugih bantu dedek adeg gedhe dhuwur gagah bringose gedhe sugih ning kok emane ora payu ora ndek bojo iki Tapi Yang Adipati, kok ana rondo kene apa piye Yang Adipati? rondo Rondo teles belu. Kae lho barasa-asa kae. Bar nyuci. dolem kono Adani kok. ana rondo barasa-asa Barasa-asa kan teles kuwi Yang Adipati kok. Bojo kok ora iso iki. Mosok kok golekno patiye. Oh ya ora pantes. Pira prajurit? Bener kan prajurit yang ngerti kok. Oh ya, ya wis. Kakang Patih, Nggih, sendika dawuh Yang ngene. Adipati. Tak rungake salah sijining kawulaku ing Blimbing Manis kene.
ana sing rasan-rasan. Yen wektu dina iki jarene ana ing Kediri iku lagi ana sayembara. Oh, ana sayembara ya Adipati. Yo. Sayembarane jarene anake Prabu Jaya sapa ing Kediri. Kuwi jenenge Sekarteji. Wah, ayune ra karuan kuwi lho yang Adipati. Arep golek bojo. Oh, ngono. Tiwas kabeneran. Lah ngono. Lah. Wektu dina iki aku njaluk ego pratilemu. Yo. Upama aku ngeboni sayembara iki pas apa ora? Ya pas cocok. Adipati dok bijaksana. Gagahe ra karo agah ngene. Ayo. Patihe kok ngene menawa ratune. Ayo, Mas Picis Raja Brana. Raja Brana ning gemblok biar. Prajute ganteng-ganteng. Lho, Kalunge nimpak. mimpah. Ya, Kakang. Iya. Yen mungguhmu trepas aku matur nuwun. Ya, Yen kowe prajurit, yen aku klamar ing kraton Deri iki wis pas apa ora? Pas. Cocok ngono prajurit ngono kaya Kowe ya Adipati. dukung. Dukung. Aja wedi kaeleng, Kang. Ayo yang Adipati. Saiki uga. Saiki dong. Monggo. Kediri. Soal. Klamar ing Monggo, derane yang Adipati.